Mak. Bingkisan. Di unboxing. Bingkisan. Gawe sopo Ini mau apa ceker? Lah, Kayak ini sih miliki Mak. Kentang Mustafa. iki masakane sapa? Omah. Terus Iki jenenge apa mau? Dog better prank. Aku gak ngerti masakane iki piye restoran iki cah kangkung iki ceker. Butter prawn. Butter prawn. Niki. nah tidak ana Mas Wahyu. Ceker. Jelang. Lah Nggih, dene gak gowo ora? nggih, niki. Nggih. Pun omahe pun mendet. Yo. Aku kok pinter masak ya? Aku kalahin. Mbak mau pasangane Wahyu juga enggak, langsung enggak. Nah, apa anu, wonge ora pulang. Iya an karo. Ndak enak. Dek kae tau enggak? Oh, maksudnya kok Sedia kene-kene. lagi kok gitu. Catering kan Catering. bojone Mbak catering. Niken catering. Mbak Niken, Tante Niken. Ini levelnya sama. Sama. Ini acara. Bunga tak pesen Mas Wahyu enak. Pinter masak mak ya. Kalah mer kowe. Apa mak ini? Mak kono malah. Sing sering masak malah sing lanang wis hari-hari ini. Iya, bisa nyoba, bisa masak ya. Wong lanang masak. Mas Bayu catering kan. Kalian itu pesen. Itu kentang nang. Kentang, tapi ditambah kentang Mbah Yu. Soalnya iki mau cilik-cilik. Ya Allah. Wah, iki dene terus tambah urang. Lah adik mang wonge sanjang mak pas jenengan telepon aku nang kene iki wis enek urang ngoten. Tapi larang. Mbak jenenge butter prawn. Iku butter prawn. Kentang larang ya. Wis ngolah apa ayo Jero dhewe kok. jenenge catering ki yo kok jelas iso masak mak. Enak apa masaknya? Jadi catering Mbah Yu kok malah. Nah, acara. Acara. Ini apa? Ini apa? Kanggungnya dia jajal. Mak apa yang apa tahu? Wah, jadi pinter ya kon. Masakane Wahyu Pak lah. Bawa ki Pak. Wah. Ceker. Kurang kentang koso Pak. Koso. Tak kan koso. Tapi nek anggaku kurang asin sithik lho. Sing kurang asin sing pundi, Mak? Ceker. Ya ceker yo. Nek urang gak, iki lho kentangnya kurang asin. Kurang sithik. Ah, cara bapak pateni malah. Sing setan, Nyala. hah? Nyala, Pak. Malah. Nggih. Kentang kurang asin. Kenanya orang asin. Ya. Ya. Memang wong biasanya masak-masakan catering ini kita rai nganu mak. Ini tuh wis pas. Lagi Mas mampir. Mas Wahyu pinter masak. Mas Wahyu dhewe. Nggih. Mau dhewe. Kak Riki. Prank. Kulo niki sing masak. Kok kowe?
Kayak langsung gak yakin ngene Lin ra enem Lin. Kok langsung Agak Sopo adik Aku prengak. delok to video nih. Lah bekas masak bayem kok ngono dapurane. Dia mau Om Ayu ya nek supiran terus aku sing masak ning omahku. Enak. Ra ngasih. Lho, bayem iki rasane koyo ngono Mbak yo. Antarae. Orang itu ra selatan barat daya rene kabeh kok. Gak percaya. Dono video ini Mbak lo. Anu mak, upamane nek video niki wis dikenekno karo Wahyu. Iki kok ngene karo esek. Sopo sing ra godak ngono. Bumbu-bumbune wis diracikno. Esek ngono tok. Iya Mbak. Mbak koyo video ini. Sopo sing masak? Mbak yo. Masak bayam sih memang. Nanti masak iwak sak menikahe. Tepung sak blok dientekno. Ora iku. Tolong adah. Kakas. Masak anak kan kurang percaya. kurang yakin. Gak meyakin. Gak meyakinkan. Iso masak ngene. Gak percaya. Ya juga suka Tangannya ambil. ambil. Ambu. Karena ambune. Isa-isaan. Mau bermain iki wae. Kok dirawe aku mak. Kenapa gatel? Ndok ketok. Wah kene aku siraku jubuk rasane. Ndok Soalnya gorengnya kan urang esek lagi ndoke minyake, Mbak. Ndoke iki lho. Wah, rasane iki ojo gaya terus ngene iku. Hah, aku jawabannya. Oh, Wah. Patak warake, Mbak. artine Berarti dia mau Apa, ya? bahan dhewe. gak mau gue cek ya. Astaga. Nah, ngene ceker, Mbak ya kok ceker. Kali bukan ya apa mbok rampok. Mbok rampok. Kayak di om gak sudah tuku lombok tuh apa? Tuku lombok sini tapi nyentak lombok Mbah Yu seprapat entek. Gue gimana? Tak apa. Besok Mbah Yu, besok kan nek di ban gurine ora apa-apa. Tak dandanane ngono. Berarti kowe anu para esuk emel. Aku men gak sama masak kutukan Iya, jadi ngono. Iya, menak Mbak Mur ben gak sama masak ya. Enggak. Tapi kan enak-enak. Iya. Maaf, masuk step ayo. Di bang kono menawarkan diri kok. Iya, lumayan nih Mbak Yu. Enggak enak tak hari ini. Enak dadi tukang masak kowe apa piye? Gak sah. Putih suka Nek sing istrine Om Wahyu tahu kerja ning restoran Thailand, Jepang, Chinese ngono. Nggih. Terus nek mau sanjang, "Pak, aku tak melok masak mak damis ngoten." Mendingan ini bojone Mas Ayu tak boken piye? Mungkin mak iki lho Oh, gak buka stop. Buka stop. Jadi wong ki sanjang apa aku ning warung ae ngonten. Iya ngono piye? Piye nah? sampai dipikir alon-alon aku ya Tapi aku juga gak ambek kowe. Tapi aku bangkrutan ini. Bangkrutan. Aku yo mir-mir kok mulai yo. Endi sing tak nggo Mbak Romok apa? Iki kok ketoke tenanan ngono lho, Mak. Loh, ngapa bojone Mas Ayu kan ibaratnya jek enom, tenagane jek ijek ekstra yo. Nek wis suwe kan masak iki kesel lho, Mel masak iki. Kami nek bojone Mas Ayu prei. Apa sing tukang masak. Jadi masakan ana apa ya jarene? Tapi sanjange daripada masakane tante iki kan enak omongan. Babar wis kan. Ora Ayu gak. Mak, aku pengen nyoper, Prei. Iya Tutup. gak sah. Mana pinter masak Mas Ayu. Sing ngomong ngono, bojone. Nggih. Berarti nek anak jobdes mungkin sing masak yo. Masak. Iya. Ngomongnya ngene nek Oh, nek lagi tukaran mriki iki lagi aku Mbak sing masak. Nek Bayu gak. Mbok buka ae. Dia mau sanjung gimana kok enak. Mana lombok pire Mel? Setengah kilo ya tak nang. Lombok belas seberapa? Jadi iki wis banget. Tapi enak ya. Pedangane koyo masak ae ndek. Duh. Sing masak iki kula mak ngulek mak oh. Rupamu ora wong iki lho bumbu blender. Oh. Masa aku goblok kowe. Lombok aku. Lombok tok. Blender. Bener.
bahan Aku blenderan. mau tak hitung dan 10. Apa? Ceker. Ora mbok emot kan. Berarti kecanganem anane anu ki mah ceker ora karo masak. Oh, malah modelane. Dia baju sama. Aku kan kurangin tuh pengen sakit loh ya. Iya, Apa? Kurang ciblok biar di pangan, Mak. Ini tak kandani. Pripun? Ana 3. Siji maca syahadat. Sholat. Salat. Telune. Bersolat terus kiamat. Ora dinggo kok malah mbok tekno. Ini memang Yo nduk keirahi ngono. untung. Ya kok entek wae. Lho ya salah dhewe lah kok. Ngono di mau pas HP dia dulu. Kula ngenten, Mak. Kon mboten usah to, mboten usah repot-repot. Lah iya tak rae ngono ki sok-sok ngono kuwi tapi nang dalem ati iya nang dadane. Ora. Enggak mriki berarti. Ya, delok dia di bok-bok ngene iki. Gak apa-apa. Wis meneng wis. Sing penting kan wis tekan kene mak. Kon iki berarti kayak iki wis ikhlas. Nggih, kasilahi ta'ala. Memang agak keselak berarti ikhlas. Jadi ono yo sing dolan mak nek wingi yo Mbak yo. Kali recangi, dia ajeng masak tengah nggih, tapi mikirnya kan mak enten tukang terus pun masak den. Berarti ya tembus ya, Mbak ya. Nanti Pandane tembus langit tok. Nggih. Apa sing tak batin iki uga tau ora mesti tembus. Aku mak batin mak. Aku kedipanjung ya mak, batin. Aku gak ninae rondo. Kuwi dekane wis ditembus. Anu jere kowe sok anu apik ngundang mak nek nikah jere. Iya le, kok iso Kok sing nganggo Katelen to adani kok. sing nganggo dor-dor ku lho Mel. nganggo dor-dor sing gudi ngono iki mak. Yo sus. Aku langsung bome sing gudi ngono Ya iki. yo anek sing prajurite ngono, kok aku sing ngomekno. Amin ya Kan Allah. iki nganune anu temune ngono iki kan nganggo Dor-dor. siap-siap ngono ki Mak, komandane ya Pak ya. Lah terus mak iki tak kenekno, anu mak esuk masak sindiran POC aku ngono. Cocok mak, nggih. Jarine nek aku nikah wis diseragami kabeh Mbak. Iya lah, Sanjang deh ini. ora masalah yo. Mandok wong tertentu yo, Mas. Lah seragam ku bola bojonem seragam aku ngono ku mbok sirano ngene batur-bature bojonem. KTP lagi dadi. Ora gawe Lin. Ya sesuk ndang gawe kayak konten. Ngenteni aku ayu. Konten apa? Aku ayu. Kamerane bosok iki Mbak. Lho Di KTP. anu nih gak foto kok kono ngono gak. Nah, di fotone kok kono. Lah aku di studio ndang foto cepat. Nek sakit yo nggawa file piyambak mak. Ora iso. Mboten sakit ya. Pinter masak ya ayu. Aku mak Aku nganu piye? Mending pesen makanan kok kono ae ndekne sing ngono-ngono ngono. Kok bahan ndekne sing masak enak pe bacaan-bacaan. Yo kon masak rene terus ngomongane salitan tadi. Aku ora apa-apa lek bojone goreng-goreng. Wes Wah. Ora masak lagi. Aku kok ora mau. Iki rasane mer. Bojone iki kok enak. Mak iki Biasanya baru menteri-menteri. buka story, malahan ngetekno lengone kono. Lagi apik ngomong. Oh. Berarti ekar-ekar nek story-ne ada story-ne Mas Wahyu ya story kan dikar-kar mak entek nanti. Lah yo ambek. Yo wis sing tak apa ndek iki kok tak ijolane. Mau gase yo ngalek menteri-menteri. Terus? Lengo. Ya Lombok sak brembang-bambange. Terus bari kuwi sesuk konten ning dapur kok no Mbak. Segone ya entek. yo segone yo montek. Tapi kula mbet topi ambek. Tapi terus go. Terus aku yo ora porsi aku. Ya Allah. Ulang-ulangan deh mak. Berhasil ya aku lagi ulang. Mak berhasil kebacot iki mak. Diulu tenggoke dhewe. Iki mau kan sekilo yo separo nang tengah. Wah, iki panganan akeh, engko tuku sepuluh sing akeh. Engko ateng Mbak Mur kesuwen. Iya, padahal sak dalno. Ora barbar, masak ki suwe. Engko matu.
Menghemat minyak. Berarti berambang teh terus apa lagi? Minyak, gas, minyak, bawang gas. lombok. Terus bar kuwi kok saus-sausane iki mau, nggo saus-sausan mau. Ndoke ngantek ndok enem mau dipecahi. Gara-gara ora dadi kan kuwi mau nganggo ndok kuning lek mak. Ciblok kecampur. Ya Allah, masa Ini iya Mbak itu kuning tok. Kuning tok. Masakan satu ini ki ora kaya wong iki plok sampe kae. Ini enak dijak di restoran iki masak. Milah, pinter milah teh mak. Bang, dia pinter milah. Iki gak iso milih iki ndang payu ki yo iso milih iki. Milah panganane enak. Milih ini. Anu mak ki bahane kuning endok tok ngono ya sing minane ki yo mayo ora bahan-bahan. Aku anggere sing dituku Wahyu ki mesti tak pangan enak. Sing tak tuku dhewe ora iki pangan dhewe. Iya, aku nggih pangan kok. Delok ta ya. Anggo pangan awake. Iya, makanya tuku mangan kalau ning penyetan ya mau njeluk tempe tok. Engko sing liyane kan tuku iwak apa tuku lele. Iya. Mun ndase ra dian dipangan mak. Ngono. Rina apa lah wisan? Lah yo. Aku kok kon pesen enak-enakan mo. Gue kira-kira aku mesti nggone wong-wong ku parek. Enak. Nah, Wahyu ki kaya aja pinter. Mangan ki sing ora tau mangan ngono lho, Mak. Sing wis tau ki Iya, ora ngono yo. Gitu kono Mas Wahyu yo an. Ngono ki nek dijak metu-metu mae ngono ki nang opo ngono ki sing sampean sing urung tau mangan jajalan. Ora nek sing wis kulino mbok pangan. Lah wong niki yo wis enake ki kuwi ngono yo. Sesuk dikonten ditukokno, guys. Yang ngono lengane pira, Dik? Saliter. Brambangnya seprapat ta wis yo? Nggih. Lomboke seprapat. Lomboke seprapat. Terus apa neh sing teh? Gas. Ya biji mak. Biji nama enak. Ya wis kok LPG kok batune dijaluk. Ijo Nggih. tabungi. Tabungi dijaluk. Nggih. Iki wis gak apa-apa. Terus apa neh? Apa nih entek memang? Kita saus bantal kae yo. Alah, ora payu. Saus bantal laris ora payu. Sausé Sing saus santai, tiram, saus ikan, kecap asin. Minyak wijen. Wijen. Tak kabeh. Tapi kalau di mau sentak yo bayu mau tarik sithik. Kasih cari sih udah rasa joliman, kasih Pokoknya sithik. brambang, bawang, Ya sing pen-pen ku lho, Mak. brambang, bawang, lombok, endok. Ya, tapi kan kula beto 3. Kayak mak gule yo enek ndokku. Batenku empuk, ndok ditolak. Ya wis godhong. Terus apa jenenge? Gas. Minyak mak sing aku. Minyak sak liter liter. itu, sak liter. Ya Allah. Tapi Mas Wahyu sering cerita ki katsune, saking go catering ini katsu. Katsu ki apa ya? Yang ini Ya ayam ora. Ora enak ora. Hmm. Gue pesen Mas Wahyu wis lewat ro masakan Mas Wahyu enak. Enak. Itu lho mak itu enak sare. Arisan. Bikin sias kuwi. Kayak ngene lho. Kok iso? Ya bare-bare. Wong lanang kok sewer. Gorengnya sak meter iku mau mak. Aku ngene ya Allah, aku nih kayak Wahyu di masak-masakan restoran kayak Mbak Mur paling jangan lodeh, jangan asem, jangan Ya asem. kono ndekne Semur. megurune kurang jeruk ya, Mas. Ya Mas, ayo megurune nyopir ya ora nek perbatasane kok. Lah nyopir ndek nek perbatasane lah ya nyopir. Yo ilmune ya tinggi, Mas. Timbang murah ora tau nyopir kok. Mau nyopiri sukar tok. Heeh. Kuwi ya wis kewalahan aku. Ngono terapi. Ra Jawa. Ngene. Kok ngene dilagi kok ngene. Bu, ini dia kok dila. Heeh, dinane. Dek, tak. Wetane. Uga ora turu kebu iki, Mbak. Dile karo turu kebu. Kan Bahasane wong alus kok. kan mak biasanya ngomong Mbak Mun nek njabut kaya turuk kebo. Nah, aku bingung ya turuk kebo ya apa aku takok mak iki sungkan ya. Terus ya wis aku mulai tak pikir-pikir turuk kebo ya apa. Tak buku kan. Bu, turuk kebo ya apa? Aku guyu meneng ae karo guyu. Lho kenapa ibu? Ini Mbak yo. Mosok ayo Mbak yo. Garai nih. Terus Kenapa? Wis tau kenapa? Soalnya mak ngomong ngono terus lho. Kepengen to? Iya apa iki? Iku lho. Ngono.
belum Mbak Dila kualas. Gak ero aku. Terus Tapi yang kero nek ganteng apa, nek Dek? sing melro. Manuk ganteng. Tapi pasti kapu piye wong Ya ganteng. niku dereng niku, gak wani mak lo. Gak wani kok jangan salahne. Kan mak yang geran nek manuk ki ora winu koyo manuk ganteng ngono Mbak. Iso jagar. Apa Blotok. Apa ini? Aku yang terbiasa dengan hal-hal katane mak yo Mbak yo. ora lingkunganku dengan kotor pasar biyen. Jadi Lingkungan berarti itu wis pembicaraannya kan wis ero kabeh. Pembicaraan dewasa. Sedangkan Mbak Rina umur kecil tapi dia wis ero pembicaraan dewasa. Iya. Beda koyo kowe. Turu kebun. Kau. Nggak tahu gue sampean biyen. Ya guyu ngeke. Guyu cerita tentang goku ini. Gila iki lho ora turu kebun. Ya Allah, ya malah isen aku. Udah pacaran sampean rak guyu. Guyu. Ya Allah bubuk ngono ki dewasa aku dinane ngomong ngono terus ya. Ya betul. Tapi maksudnya lingkungan koyo keluarga iki gak sing kata-kata halus. Nek iku gak enek kataku gak enek. Tak krungu mak entok iku lho. Ketok Mbak. Kebawaan iki ketok Mbak. Mbak murid sing Mbak murid yo tunggale. Tapi maksudnya kan kuwi kan sejenis anune wong wedok masuk gak Itu ero. maksudnya iki wong tuane iki Aku Bu. Mbak Dila ngajar Mbak Dila iki hal kata-kata sing baik. Namanya kan ora nol privasi. Dia apa sih ngerteni mak anakku duro. Nek Mbak Dila kan disaring. Anakku aja nek sing roh. Makane Mbak Dila gede ora roh. Jadi wong tua ki nek didikan iki beda-beda. No, paham? Gak Paham, aku ki paham, Mbak. Cuma sing tak gumuni kok sampai Gede karo. gerang Mbak lingkungan Lina ki biasa dari dari iki lho Mak Jo, Mbak Lina karena roh lingkungan iki nang pasar napa. Lah aku ki ora tau buka kasur nang pasar jete roh Pak ngono kuwi. Lingkungannya seperti lingkungannya bisa mempengaruhi segala. Iya, tapi karena kata-kata sing ora kena dipadakno kena disamaratakan. Ya wis aja ngomong ora, kuwi ora ya wis beda. Nah, sekolah-sekolahan ki yo gak enak. Ora Mbak Dila iki lingkungane bocah kancane iki yang beda. Kok Padahal lingkunganku dek kan terminal, Mbak, tapi gak enak itu sing ngomong ngono kuwi. Ya berarti nek santiku nek lingkunganmu berarti Dila sing gak tau krungu, Mbak. Asline nek Dila sing gak tau krungu. iya dekne iki introvert ngono lho. Maksudnya Mbak Dila niki yo wong sing gak terbuka, maksudnya pendiam lah. Jadi gak ngerti bahasa sing drummer ngene kuwi. Basane ndelok Sik aku siji, Mbak. Ono ganteng. Dadi kok obuke sampean nang ngono. Ora wani. kok arune yo kok nek kirane anu penjelasane beda kowe dijelasno. Lah Meli wis roh. Yo. Iya malah bukan. Gak ro. Turuk keburo. Turuk roh aku. Keburo ya. Roh. Kerbo, nek gak roh kebo. Jajal kula takoki temi roh ora tem. Senengane make kan ngomongnya make kuwi. Iya. Aku iki roh ngono kuwi kok make Mbak tenan. Ning omahku yo gak tau krungu basa kuwi. Apik sing ngono timbang ora sing ngerti. Nek aku sing ngerti tak jelasno pisan. Dadi nek koyo kowe ngono kok tak jelasno, tapi di belakang kamera tak jelasno yo. Semakin gede, aku malah sering dudono sing elek, tak dudono elek dhisik. Iki lho, barang iki lho ngene. Iki lho barang ngene iki. Elek tak dudono dhisik. Ben ora kepo seperti ini. Nek kepo seperti ini, ndalan-ndalan iki. Oh bocah iki akhirnya Oh, wedine kalau sak jane turuk. Lah, ini baru yo. Lah kalau pacar sampean kan ngomong tiwas aku ngomong ngono terus. Ora ora artine to. Nah, kuwi nek mak itu gak. Dadi aku ora artine makane enek bahasa sing kudu diomong, enek sing ora kudu diomong karo wong sing terdekat. Nek sing koyo hal-hal sing
burung ngono kan wis ora artine to. Jadi mbek wong liya Gak di- iso Gak lepas ngono ya Mbak ya. Nah, iso nyerna maksudnya. Hmm. Nah, dirimu kan tidak bisa menyerna sama sekali karena kamu belum tahu. Aku nanya, anakku malah Lingkungannya beda. elek-elek tenan. Elek-elek tak warai elek, tapi bar tak kandhani iki sing elek le, iki sing apik le. Ngono. Dadi aku tak dudono fakta lho, fakta morgana. Fakta tenan ngono lho. Ora mau cuma kan lho wis bar dijak ora kae. Wis bar. Iya, Cak. Ibu Cak nanti kae. Aku termane nak kalau kamu. Besok pray. Besok nang kono diprayi mah. Jam piro? Metu neh. Ajak lagi. Kayak Mangan enak nek kowe. Mangan wong ganteng neh. Ya kok ngono kuwi. Kuwi kan ora hatine to. Nek aku ora hatine iki dadi kok gak patut diomong ning ngarepe publik. Iya. Nah, maksudnya mek iki ngono. Dadi ki wong tua iki beda-beda didikane, beda-beda. Dadi ki padha pemirsa kan ngomong mak kok didikane anak ngene. Beda. Mak iki ngundani elek bener wonge elek. Tapi ben piye carane anak iki ben ora nganggo elek kuwi ngono. Jadi kan nek yo sampean ambek Bu Meli kan ngundani kadang ora tahu sing diomong. Ora tahu roh. Nah saiki roh guru-guru mae. Lah terus omong bladrah ngono kuwi. Kuwi ora patut. Gak lo soalnya. Bladrah. Kalau kok diujan. Wis mbok omongno wis sapa ae. Yo. Ayo Lek. Nah, Mangan enak. Kayak makan wong ganteng. Jajal ya, dijajal. ora oleh. Gak. Enak Lemu. Ndak yo Mas. Enak. Yo Mas Ayu kene enak lho. Sesuk nek mulih ae. Nek mulih kon gawekno tak tukokno ben dimasakno Mas Ayu ae yo bahane yo iki nggo sangulinan nggo. Jos rasa banget ini. Bener iki gak iso. Nah, yo gak iso. Gak bisa iki ngati. Tapi Mas cocok kali masakannya Mas Wahyu. Telur enak ya Lin yo. Gurih guys. Padahal gue tak pangan aku Mas. Salah dhewe lek aku nek rasa enak yo. Gak dhewe lekmu nate kowe lek. Kan turun. Nah, cangkem mau ngawur. Wong kok di Masakane anu lek jare kok dari mae anu koyo makan wong ganteng. wong loro iki kira kena mbok lulu mbok. Ludi. Tapi nek miso-miso ngono ki ro. Miso-miso ngono ki ro. Bahasa sing sekiranya nyerep seperti itu juga bisa. Bahasanya akeh wong Jawa iki enggak perlu diomong lagi. Bahasa kasar yang lebih menjijikan banyak sekali. Bahasa Jawa itu susah dicerna. Tenan, susah dicerna. Dan susah dipelajari. Susah dipelajari bahasa Indonesia, bahasa Jawa itu banyak sekali. Mulane saiki sekolah nang basa-basa ngene gak patek anak guru bahasa Jawa saiki arang iki ketok yo. Karena yo bahasa Indonesia sing dikanggokno kuwi guru-guru kuwi ya. Bahasa Inggris sing diakakai ngono kuwi nggih. Dadi basa Jawa ning kok sekolahan bahasa Jawa itu hampir guru yo arang ngono lah, arang. Arang ketoke arang kok nggih aku. Basa dek jaman kan dek sak sekolahanku ana basa Jawa, ana basa Indonesia, tembang Jawa, ku ngantek tembang-tembang Jawa, basa Jawa ngantek dipelajari. Ngono ki mau gurune jenenge guruku jenenge Pak Caci. Ngajari yo ngajari tapi cuman yo mau terima mana sing ndek mbiyen aku itu yo beparni kuwi. Ya nek ngajari guru sing ndek mbiyen nih sing kawak ngono yo ngajari apa yo kata-katane ki padha tapi ki cara ucapannya beda. Dan nek guru sing saiki kadang kan nek apa jenenge nek mempelajari muridnya kan kadang wis ndang garap wis ngono tok kan ya. Garap. Iya beda-beda. Bahasa Inggris karo bahasa Indonesia. Ya purnomo Mbak Desi ki sekolah nang kita ini basa Jawa apa Indonesia Mas? Kita ke Jawa iki kayak kuliah. Sekarang nek mau sekarang kayak yo ready berani ngene. Pam. Pak Eno kok lekmu.